sidem sidem semesta alam, semoga isi dunia terhindar dari bencana. Bergerak ke selatan, jauhkan dari godaan. Bergerak ke utara, jauhkan dari bahaya. Bergeraklah ke timur, semoga mendapat masyhur. Bergeraklah ke barat supaya mendapat rahmat. Wong wilahing sekaring jagat bakwana langgeng. Putra ulun nggir Sedana lan Sri. Kula wonten dawuh duh Rama Pukulun. Kula wonten dawuh Rama nimbali kula sekali. Wigati menapa Rama nimbali ingkang putra kalih katen Rama. Ngertenono nggir. Sakloron tinimbalan marak ana ing Resa Ulun. Rikalenggan dina iki Ulun dewani perintah marang jeneng kita sakloron apa dening sakadang tedhak Sri. Ya klebu jeneng sira sedana Sri Sejati, Sri Nadi, apa dening sak pandherek kita kabeh. Mangke riyen Adi Guru jengandika Yayi Pramesti Guru menika perintah kalian sagunging putra panjenengan pun sedana lan Sri Hadi Yayi Pramesti. Inggih Kakang. Perintahipun Ratu Ningat Nyawa Sekalir Yayi Pramesti jagat pratingkah menika menapa? Nur inggih Kakang, monggo dipun pidhangetaken rumiyin. Jeneng kita sakloron tumuruna ana ing Nayu Mercapada. Sabab iki salah sawijining kanugrahan ingkang wis kuduning tinampa marang titahing Gusti ingkang manggon ana ing
negara Sumedang Kamulyan mengkono sedana lan Sri. Nuninggih duh Pukulun. Menawi menika ingkang dados titah paduka Kanjeng Rama Pukulun kula mung sendika dawuh. Kula inggih mekaten duh Rama. Nanging ngertenono nggih. Jeneng kita sakloron bakal ing tumuruna ning Nayi Mercapada iki ora mung mulus. Jantaraning dewa wis ngitapaken pancening jeneng kita iki bakal ana pangridu kaya mengkono. Mekaten Pukulun. Ya. Lah inggih kados mekaten Yayi Guru. Nuninggih Kakang Pukulun. Iya Sri lan sedana. Jejibahan ingkang jeneng kita tindakake ki ora enteng. Lembu Andini menika ingkang nyuwanten. Sajaipun wonten bab-bab ingkang kirang prayogi mboten Kakang. Senajan kados pundi kewala menika tinampi kanthi sae. Ngaten Adi Guru inggih. Ana ingkang minangka dadi pepalanging laku Sri lan sedana. Nuninggih duh. Ing pepalanging laku iki tampon kanthi tulus lan mulus supaya bisa nambahi daya greget jeneng kita ngayahi wajib mengkono sedana lan kawula nana ninggih. Inggih karana bab menika duh Rama Pukulun kula sabrayat badhe nyun tambahi pangestu supados margi ingkang badhe kelampan nika saged kanthi karahayon mekaten duh Rama Pukulun. tak pangestoni kaya banyu mili mengkono uga kula dewane paring jumuntrung mangayu bagya tindak kita mengkono sabrayat sedana lan Sri. Kula nyun pamit nyun tambahi pangestu duh Pukulun. Sing ati-ati kula pamit nyun tambahi pangestu. ya sing ati-ati sedana. Rahayu sak tindak kita. Kakang Pukulun, Kakang Jurubasa Suralaya, Kakang. Mboten dawuh Hadi Pramesti Guru. Ampun negaken kalian Sri lan sedana. Panjenengan kalian sagunging prajurit Julandara. Nderek omang ayu bagya sarta nderekaken ngantos dumugi wonten ing Jaban Rangkah. Sinten ngertos Kakang? Bab menika mengke dadosaken Urwatarentenging penggalih mengke saged ndadosaken padanging swasana. Ngaten Adi Guru inggih. Inggih Adi Guru yen kados mekaten gunging panuwun. Jejebahan badhe kula tindakaken Yayi Pramesti nyumanggaken Kakang. Ayo Di tandangi wong loro Di. Ayo Kakang. Haha. Hey!
Ayo, ayo. Set
suku sagung kang para pinarsa ya kadangku bekas muda